Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat mitra. Kajian kali ini disampaikan Profesor Dr. Kiai Haji Abdulghofur menjelaskan tentang adab dalam berdoa, termasuk juga salah satu penyebab kenapa doa kita tidak dikabulkan Allah. Ada banyak faktor, yaitu seperti yang disampaikan oleh beliau. Sahabat mitra, kita simak bersama pengajian dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdulghofur Pondok Pesantren Sunan Derajat Pajiran Lamongan tentang adab dalam berdoa dan penyebab-penyebab tidak dikabulnya sebuah doa. Sekian dari kami, kita ikuti bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada doa ayakuna yen to ana apa ndonga, yen to ana apa ada doa ruknan dadi rukune. Waya kuna yen to ana apa adab mau syartane dadi syarate. Waya kuna yen to ana adab ghairu dalik iku liyane mengkono rukun syarat ndonga iku sadurunge ana syarat rukune. Syarat sing harus dilakoni sadurunge nek rukun sing dilakoni sak njerone. Syarate salat kelakuan sing harus dilakoni sak durunge salat. Rukune salat kelakuan sing harus dilakoni sak njerone salat. Nek syarate ndonga harus dilakoni sak durunge ndonga, nek rukune ndonga harus dilakoni nalikane ndonga. Apa macam-macam syarat rukuning donga waya utawi ada doa iku tajam nubul haram ngedoi panganan, ngedoi barang-barang haram. Filmak kali dalam panganane wal masyrobilan inumane wal malbasilan pakeane wal maksabilan penggaweane. Jadi ini iso jane saman kepingin dungo nih mandi di joko panganan ini ojo panganan sing haram, ngombe ini ojo ngombe sing haram, pakaian sing saman gu ojo nganti hasil penggawean-penggawean haram, pakaian ini hasil bucui, pake ngombe ini hasil korupsi, bujat kabe jang. Hasil-hasil kaya mengkono iku biasae nek dipangan, nek diombe, nek dinggo. Ya bener katoke kasil, tapi ndadekno tambah nakale, tambah mbelinge. Kadang-kadang dadi anak lho. Nuakali setengah mati gak kena dikandani. Lah kena apa? Hasil teko korupsi. Hasil teko mbujuki. Sing paling berbahaya hasil teko nyusah no atine wong. Saiki nek ana pangan hasil teko nyusah no atine wong dadakan dipangan dadi air mani. Bareng air mani dadi anak. Bareng dadi anak ya gak kena dikandani. Wong bahan bakune teko hasil nyusahno atine wong bisa anake nyusahno atine pakne nyusahno atine mbokne berkepanjangan gak karu-karu lumayan nek nyusahno atine mbokne dhewe kadang-kadang nyusahno atine tanggane nyusahno atine gurune dipondokno nek pondok nyolongan nek pegawe nyusahno wong kan iku lucu dipondokno kok nyolongan bahan bakune teko jagung colongan nih mari nih ono. Watakdimu amalin solihin lan dhisik no kelakuan kang bagus nek sama napin jalu opo-opo ring Gusti Allah kelakuan nih ditoto sing apik kelakuan nih supaya cik mandi dungo nih wal wudu lan wudu nek apin dungo jalu opo-opo cah wudu dhisik dungo nganggu wudu karo gak wudu ora podo. Wudhu iku suci rohaniae. Tapi nek najis itu kan urusan jasmaniae. Dadi wudhu dhisik supaya dungane mandi. Wal wudhu.
watanazuf jari wong jowo bebersih nek ape ndonga katok sing resik zahir batine. Tapi tanda itu yang paling penting bersih jeruane. Lah kaya apa tanda itu yang mantep pikire. Ojo kok semrawut karepe. Mergo ndungane padha karo ape muter radione. Nek muter radio kudu gelombangnya persis. Sakjane podo kabeh cawat tatohur lan bebersih podo wae wudu. Nek tatohur biasa urusan kalian adus. Ojo nganti keadaan junub, nek junub adus dhisik baru terus ndonga. Apa karepe dhewe? Junub durung adus. Allahumma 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 aja iso nyalahno lho. Durung adus Kang. Adus dhisik. Wudu dhisik, dirsi awake dhisik, terus ndonga ring Gusti Allah. Wastighfalul kiblati lan madhep kiblat. Nek isone sampean ndonga cah madhep kiblat, kiblate kene ngulon. Madhep kiblat ora padha lho karo madhep ora kiblat. Kejaba nek pas kumpulan, no, kumpulan sama dadi mudin pas madhep ngetan teko madhep ngetan ae jare ngenteni balik kanan gerak ojo. Gimana mana nek madhep ngetan koyo kene madhep ngetan, ndonga madhep ngetan, kok sama madhep ngulon rono. Tapi nek ijen-ijen nek sampean ndonga supaya dungane cek tambah gelis ketompo madhep ngulon. Nek iso was salat sembahyang hajat dhisik. Nek iso sembahyang rong rakaat dhisik baru ndonga. Iku nek urusane penting. Sembahyang sunat rong rakaat, rakaat pertama maca kuliah, rakaat kedua maca kulu baru salam terus ndonga. Allahumma Allahumma. Iku nek urusane penting ya. Ane ndonga kecil-kecil gak usah salat dhisik, ndonga gedhe upamane urusan kepengin iso tuku sapi. Sembahyang kajat dhisik wudu mari ku terus sembahyang madhep ngulon salam moro langsung ndonga Allahumma Allahumma dungane macam-macam koyo sing diulangne iku lho iki urusan gede ya sembahyang kajat salat sembahyang kajat sembahyang jaluk jenis sembahyang kajat. Apa mana nek sembahyang kajat iki kaya sing diulangno wingi. Macane kulo ping 100. Rakaat pertama 10. Rakaat kedua 20. Rakaat ketiga 30. Rakaat keempat 40. Ganep 10, 20, 30, 40, 100. Pas. Mariku terus salam ndonga. Ya Allah jare apa ngono. Nek iso cara Arab gak iso cara Jawa. Gusti Allah ngerti. Wal khafu ala rukabi lan sendeklu. Ana ing dengkule. Nek kapan ndonga iku sendeklu kaya wong ngaturaken sembah pangabekti ring jriyagane. Njaluk emang kerik ngene, ya. Njaluk apa iki? Ojo nek njaluk Gusti Allah sendeklu. Yang ngerempok-ngerempok lho cah kaya ngapain njaluk tau ndelok ketoprak tau ndelok lodo apa ketoprak nih ono madep nih gue nih rojo sampe sendek lu nah ya aku tunggu nih ikulah modeli kaya apa njaluk meremeting kurang ini njaluk tapi nyaduk ini ngapain iku ada sendek lu ono yang dengkule karo kodo wong sing takhiat awal begitulah untuk paling gak silo silo sosok tata kromo tapi kadang-kadang ya sungkan lah ngarepe Gusti Allah kok silo ya sendek lu kaya wong takhiyat awal terus ndonga mbek ndilo tapi eling sadurunge ndonga wasana alallah lan ngelem-ngelem marang Gusti Allah
saat durungnya ngelem Gusti Allah jadi nonggone undang-undang dungone kan saat durungnya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Alhamdulillah ngelem Gusti Allah awalane dalam kawitane wa akhiran pungkasane ape ndonga ngelem Gusti Allah dhisik maca alhamdulillahirabbilalamin wa akhiran pungkasane ya ngono mari ndonga ditutup ngelem Gusti Allah aja lali sadurunge ndonga kejaba ngelem Gusti Allah kaya tata cara ndonga sing diwaca saben dina wassalat ala nabi lan maca selawat marang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kadalika halika mengkono awalan lan akhiron aja lali lho sadurunge ndonga maca selawat dhisik ring kanjeng nabi alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin walhamdulillah baru njaluk iku dibukae donga soalnya jarine ana siji ning hadis ini ana donga dibuka maca selawat ditutup maca selawat antara selawat loro mesti ketompo ati ana jolali nek ape njaluk apa-apa dibuka maca selawat dhisik ditutup maca selawat dibuka ngelem-ngelem Gusti Allah dhisik ditutup ngelem-ngelem Gusti Allah kaya biasa aja langsung moro-moro Allahumma la ilaha bismillahirrahmanirrahim dhisik selawat ngelem Gusti Allah baru Allahumma ya Allah kula nyuwun ikilah carane supaya donga cek mandi cek ketompo iku aja lali nek kapan sampean ape donga dibuka maca selawat dibuka ngelem Gusti Allah supaya dungane cek mandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat mitra, demikian tadi telah kita ikuti bersama pengajian dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdulofur Pondok Pesantren Sunan Derajat Pakiran Lamongan yang menjelaskan tentang adab dalam berdoa termasuk penyebab-penyebab yang menjadikan sebuah doa itu tidak dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita bisa mengamalkannya dan setiap niatan baik kita, setiap apa yang kita inginkan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Mohon maaf bila ada kesalahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.